ing mangsa jaman ikan. Pira-pira saking para wali kang agung reka sadaya ingkang mangpate kabeh kalawan ingkang sampun kinarita dening Hyang Widi saking wali uladuki jaman iku mangkana ingsun aminah saking kita wala satul mapahir karena amrit carita kutub Rabbani wal arifis samadani Allah Said Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Ibarat kitab Al-Fatihah.